Yo. Tekan ndi gitu. Ya, tekan guyung. Datan kinggan sarambut lamun ado caketing ati. Jangan apa ndongakne mantene napa dereng, Pak De? Wis, Kula sing dereng. lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata De Koko. Kok Nata de Koko? Kok kaya panganan. Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kali Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru